kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantung kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndotok. Dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani wae semene akeh kok. Ora gelem gentenan ndobatin. Wah, Dursasana iki jebulno jireh. Dursasana iki kadang-nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, modar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme iki. Ku jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong, ya ora usah ngomong terus bres ngono nggih. Semilah lah. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semilah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya, mit nggih. Ya. Sopo kae kancamu sing mak ngono. Wah, kepruk watu ndase kowe. Ning bentarane mumet kok malah. Oh, cah ora dong ora. Pisan gas yo. Has. Iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing ngletak sik. Kuwi sing kalah. Nggih. Nyo, kula wis yo ning lali aku. Wah rame yo, rada sudul ning antem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora seru-seru narik ora banter-banter daduk lemah ning ngapura orang saking mempenge kok yo. Ri, yo. Ora pondi wonge. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa ayas yo. Hati-hati. Ayo, nggih kok sithik arang tadi toto-toto e. Ono aku toto-toto barang. Yo, siap. Oh, kok bendune ndi? Iki nyelek bakul degane. Lho bakul degan ora. Oh, diar.